kok mirsani kula to mbok mirsani Dik Lintang ngono lho. Oh niku ngeling-eling cakepane. Oh, ngeling-eling cakepan. Ngerti aku cakep. Oh makane to Mbak lek nyawang aku iki dadi lupa iya, Mas Gading. aku nyawang iki. Dadi gagal fokus. Nah, mending jenengan gagal fokus aku nyawang iki. Gagal hidup. Jenengan nyawang niku gagal fokus kok nyawang iki gagal hidup. Lah wis ora nyawang. Jahat. Lah yo. Nyawang aku gagal hidup. Lah yo. Ngene iki no. Sia. Nek wis tuwa sia-sia. Gagal Gagal hidup. Kayung yun marang selirane Gading ati sing biyen tau ngelarani sah besok werak dature lagune Sugeng Dalu Niki nyuwun tembang Kadung Tresno. Oh nggih. Ingkang nembang Mbak Lintang duet kalian Mas Gading saking Ibu Suharmi Aza. Oh. Mbak Lintang anaknya Karyo kata Bu? nek ora dok ora Lintang Kairo. Oh, dua anaknya Karyo. Beda. Katre dadi Lintang Karya. Aku ki gumun elok. Anake Karyo saiki dadi bintang tamu aku. Beda. Omong ning nggon RT-nan iki. Anake Karyo sesuk ki bintang tamu. Kae tanggane awake dhewe iki Mbak Lintang Kairo yang dari Blitar. Saking Blitar nggih, Mas. Nggih. Kediri. Oh, lah kok apal banget panjenengan. Wah, nggih apal no. Oh, Mbak Lintang niku saking Ngebiri. Anu ngendi? Kediri. Nek ora dong ki ora sagawe ukara. Mbak Lintang Kairo saking Kediri. Tak kira saking Ngebiri. Piyayine jos cantik terus suarane yo apik banget. Ngopo meneh kuwi iki? Aku ben kaya Lintang. Kaya Lintang kowe ora. Ngeben arep Mbak Lintang. Kok kita kok. Iki nggo. Niku napa niku? Duka niki malah gombal muki. Lintang. Kepiye? Alah Gus. Oh iya. Iya cantik gek. Sugeng Dalu Mas Gading. Mas Gading. Aduh Rano aduh. Ya ampun. Sugeng Dalu Mas Gading. Kula Sulintang. Sulintang anake Karyo. Nggih. Iki dari artis. Pripun kabare? Mboten mesti. Kadang laris, kadang blas. Kabar iya. Ning apik tenan. Malah nganti rampung aja dibuka tetep apik ngene iki mbangane raimu asli, Pak. Estu badi. Malah apik ngeten iki lho. Nggodho Mas Kiswan. Mas Kiswan. Mas Kiswan. Mbak Ayu nderek mboten. Mas, STN kamu jupuken lho. Masa kok ninggal STNK? Maksudnya ki Mas Kiswan ki bar tumbas jatah tempe ning kene. Ora ngono kan memperpanjang ki titip koncoku. Ora sak loro sik mosok Kiswan ninggal KTP anu STNK. Iki lagunipun menapa? Lagunipun menapa? Anu Mas Gading. Mboten saidu to, santen mawon. Mah merinding ya aku ki. Apike ngerana wong iki ki mripate ki dipaske lho. Yo. Dulek ileng-ilenge wisane ki. Kirunge ya dipaske. Lho, anake Karyo. Sing dikersake lamat muskaton. Tejo. Kosek amet. Mas disum. Iki kok brengosan. Brengosmu ki ting sruwut nang kene iki, Pak. Gusti Allah mau ki dicukur sik narak. Lintang iki. Brengose ting sruwut. Jangan salah, kan sensasi baru. Wis, make berarti ngentosi Mbak Lintang niku nggih. Iki ngene Bu, iki ya ujube kan ditanke. Oke.
Are putrane napa wayahipun? Iya awake dhewe. Wayahipun Mbah Hadi. Caos kekudangan. Nggih. Diaturke sing jumbo karo kahanan. Nggih. Yo sak iso-iso wong awake dhewe iki mijil tuwa dhisik. Oh ngaten. Karo tak kira lintang kuwi mau. Berarti ngudang anak lanang. Anak lanang. Putra Nuswantara nggih. Nggih, Putra Nuswantara. Putra Nuswantara. Apa ya, Mas? Ora. Betoke langsung ya. Ora wong betung. Sing apik timbali lumantar Mas Gun. Nggih. Mas Gun tuh manajer. Meni, wah ya padha wong omah. Wong omah nyendel anu di manajer. Manajer Sing itu dinggo masak lho. apa? Dinggo ngliwet kae lho. Kayak magic jar kok. Yo beda kok manajer karo magic jar. Manajer itu sing memimpin. Terus mengkoordinasi. Terus makanya awake dhewe mau dari rumah di Mbak sudah sampai mana? Baru mau berangkat Om. Aku ora dihubungi blas. Lah memang hubungi jenengan. Oh, ora masalah kuwi. Lah ngapa? Ora dipakai tangkak. Kan aman. Yo dibawani. Anak yo. Anakku sing bagus dhewe Ya elok suarane elok. niki sone cobi ngangge son kula dhewe. Deson apa jenengan? Tukang lurus 50 iki. Suarane nyolong petel. Dalem. Suarane nyolong petel. Wah ora Mas aku karo kowe lelekin aku nek petel iso tuku Mas rasa nyolong Mas. Dadi malah barang nyuwara didakwa nyolong petel aku ki. Nyolong petek. Oh, tak terus. Tegese ra nyono ra ngira arep raine elek ning suarane apik ngono lho. Raine elek ning suarane apik. Rai elek, suara apik sing dipertanyakan siji. Apa kuwi? Tumindak. Lho tumindakmu piye, Pak? Ya delok-delok lingkungan. Ngene iki ya. Kok nek alim banget ya ora dadi. Lho, karo Kis ki. Kisi kepi to? Kis besok pinter sekolah jadi sekolah ki ora mung ngono bangku pasinaon Ngaten. Indra wis diwasa wis iso mengku wanita wis omah-omah kudu iso sinau karo kiwa tengen Kuwi jenenge sinau urip. iya mula nek sinau ki aja ning bangku sekolahan Ngono. kok ndak ora sopan Maksudnya bangku sekolahan lha mosok sinau malah ning bangku sekolahan Terus nyeni meja ki ora, ning maksudnya yo neng sekolah SD, SMP, SMA, perguruan tinggi. Tuntutlah ilmu setinggi-tingginya. Nggih. tenggen kula patrah Lah ngopo? nggon aku kursi jengki kae tinggine biru malah Ora ngene lho, ora teges tinggi kewan. Oh. Maksudnya iki paling dhuwur. oh dhuwur omah kula Gunung Kidul dhuwur banget Wis ki diteruske angel iki. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine. Mas Dalang Nggih. nyuwun idi palilah setunggal lagon menika Putra Nuswantara. Oh, nggih, nggih, Agem siap. ingkang pun kitan. Nggih. Mugi dados putra ingkang soleh migunani tumrap bangsa negara lan agama. Amin. Membanggakan untuk masyarakat kedua orang tua. Nggih, amin. Monggo. Sing ngriki. Jenengan apa aku? Gurambekan kok saremu ni sapa Cup menengo. Cup menengo. Anakku aja mijet nangis wae. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolahe. Cuk menengo kira anakku sing tansah
gemmo gemmo dadi satrio gemmo labungan lusuk bangsa enggal menengok anakku melasa marang ibuku didhawuhi kutuku bisa gawe yo nyampleng ya Mas. senior dadak kan letis Lah iya. awake dhewe wingi bawa ngono kuwi karo rombongane ponamu Kepiye? seliring nek ora apa-apa kudu ngetokno seliring Yo ora. Nek enek sing kleru ki yo saling mengingatkan. Apa meneh awake dhewe nek kaya aku ki kok nyanyi, tangih lamun iso nyanyi, iso pas nadane, suarane apik ki. Kula ki meguru kalih menika. Meguru kalih menika. Lho, nek aku kok nyanyi urung iso pas nadaku. aku meguru iki ning nek iki ora Lah ngopo kok iki Mbak Ika? kono ilmu hitam aku kene Iki Bu Manajer lho, ora dibayar lho, Bu Manajer. oh ya ora sido dit ilmune rada putih Nah, yo terus ke. mareming atiku Atine aja nasu. Yo terus ke. atununge bapakmu Ayah kewajiban luhur yen wis rampung mesti koyor Nusantara subur makmur. Sampun Mas Dalan. Nggih, sampun. Niki saras tunggal lagun ngudang anak lanang. Nggih. Terus kanggo kita Nggih. nanten. Boten Nggih. dawuh malih menika. Nah niki malam Mas admin Mas Agus derek nyawer 100 kagem Mbak Agnes, 50 kagem Mas admin atau kru Dalang Seno Channel. Apabila memungkinkan badhe request Mbak Agnes Kitir Sumilir dipun garap Jaipong Slow. Menawi boten dandang kula Semarangan dawah Dendang Semarang matur nuwun dari Yahud. Matur nuwun niku. Mbak Agnes. Nggih, Mbak Agnes. Nggih, lho. Mbak Agnes. Dikersake Kitir Sumilir. Napa niku nek mboten sik senese niki wau napa? Nggih. Mbak Agnes monggo nggih. Ya Mbak Agnes sik endi, Mbak? Agnes nggih lenggahipun wonten mriki Mbak Agnes monggo nggih. Nah, Mbak Agnes monggo nggih. Ya nggih monggo Mbak Agnes nggih. Ya monggo. Mbak Agnes, wah ora masuk kene iki. Mbak Agnes. Monggo ingkang nggih. Dong Ya. boten to jenengan ki dong ora Mbak Agnes sing pundi. Mbak Agnes lenggah wonten mriki monggo Mbak Agnes monggo nggih. Agnes. Senengane. Wis Agnes nggih. Agnes, oh Ika. Oh niki waduh, kudu niki. Mungsuh kowe. Mosok ganti Agnes saiki jenenge. Ya. Nah Agnes ki ayeuna. Kowe lah ya sing iki Mbak Agnes ki aku marah yo ngene iki. Krono sprene nderek. Nah. Kok ora apal kene no. Yo. Iya set. Gladak. Ah Pak rampinge ngene iki. Iya no, diete dadi kok. Siap. Lah aku yo diet. Lah, pengen diet ngono ki gampang. Ngopo syaratnya? Mangan ati. Tegese mangan ati ki rempelong. Ora. Lah apa? Geges.
Sugeng dalu Mbah Buat. Daud. Mbah Baut. Baut no. Sik. Umpama bojoku Agnes. Lha piye? Kleting krinil. Lupas lu sepantar ayo malah cocok. Ah, cocok kepiye cuk nek bapakane karo ibune semene iki anake arep sepiro. Ayo lek do mak anu adus lah ayo. Drop ayo. Lah ya matune ayo celurut. Lah, Sembrono. Kudu celurut no. Apa? Terwelu. ya ora. Mbak Agnes, bagaimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Masih sekolah, kuliah atau sudah? asik SMP. Oh, SMP ki sekolah menengah pertama. Mungkin SMP kok ngene iki tetep les terus aku. Lah ngono. Niku ki SMP niki beda. Lho, apa? Sampun manak pindho. Oh, sudah berkeluarga toh. Pantesan Ngapa? mudun mau wis. Lah nek SMP, Penerane ngono lah kuwi. SMP asli paling ora kan yo teledi. Mosok SMP mudun. Blok. Mak telepok ya. Ngene ngono kuwi lho. Ora apa-apa aku karo kene iki wis kaya Kakang Adi. Kaya ngono kuwi. Sik dadi adine sapa sik kakangane sapa ngono. Lah apa mosok kowe ora trimo lho nek diitung antara bayi karo batur bayi ke beda rupane. Iki kudu trimo yo. Lah yo. Ora usah cedek-cedek girap-girap Agnes kita cedeki. Alah saiki wae engko WA paling. Kula ora ndewekane jenengan kok. Sorry yo. Sorry yo. Mbah, sini toh. Kayak lho dipanggil. Kene wae aku. Aku ki gumun lho karo jenengan. Kok gumun kepiye to kok nganti gumun aku malah jelek amben dino. Kok nganti gumun ki kepiye tegese? Sekarang itu yang unik seperti ini yang dicari. Unik seperti ini, ya kan? Ya. Amit-amit Sulit loh mencari yang seperti ini. Liannya kan liannya kan apik bagus-bagus. Iya. Iya. Iki wis kapelan yo kurten aku wong wis tuwa kan yo aku sak aku Apa jenenge ki mau? Kopelan. Men sak karepe nek arek Pokoke meh padha lah. Mbok sik seragam ngono. Aku sengaja bikin Sarimbit. Heeh, sarimbit. Kecoklat padha coklate. Konek-konek kono coklat go Valentine. Mbah Baut, Ya, ayahnya Mbah Baut bakul pitik ya. kok tahu sih? Mambu telek. Iya. Kapok mulakno sok ora ngetek wae senengane. Ngedek kepiye nyatane para petani Lah ya ora. aku ki kaya pengen ngopo kae apa menyanjung ngono lho. Oh, Kan lho iki- kaya nek perumpamaan ngono kae lho, Mbah. Mosok menyanjung kok Iki kaya delok-delok telek ki wujute nyatane nyuburke tanduran kok yo. Ora apa-apa telek kok ngene iki ra masalah. Malah Coba sing ngelokke TL kaki aku. lho telek ki malah landhep lho. Lah kok iso? Wani midhek telek mesti srek mesti jinjit lho. Ngene iki. Ora enak wong midhek telek tenempuk kok iya telek iki telek ora enak. Lah iya, malah Panggil telek berguna. telek ki telek. Lho kan telek. Kok delokke telek kok seneng. Lah witekno nane Dik Agnes. Nggih kenapa Ngaturke lelagon Mas Wonten Dalang napa pamungkan mriko? lagon nika wau. pamundutan saking Gitar sumilir. Sumiler. Kitir Sumilir saderenge Kitir Sumilir Mbak Agnes menika wonten Nawala. Mas diinfo Mbah Baut ini ada tamu ingkang rawuh. Yanipun Pak Sukabdi anggota DPRD DIY fraksi PDI Perjuangan. Sugeng rawuh Pak Sukabdi ingkang Sugeng pundi Pak rawuh. Dewan. Bapak Sugeng Rawuh. Matur Pak. sembah nuwun rawuhipun. Nggih. Nggih. Dewan. Sampun Dangu tepan. mboten nanggap, Pak. Nggih. Ditenggo nggih, Pak. Meh, Oh, lah niki. Pun meh perancenaan nggih. Pak Dewan kok Nggih Pak Dewan. wakilku. Sembrono Pak Dewan kok wakilmu piye to? Pak Dewan lho kudu hormat. Kan Pak Dewan kok malah wakilmu piye? DPR toh? Heeh. Artinya apa? Dewan Perwakilan Rakyat. Rakyatnya sapa? Jenengan. Lah ya berarti kan wakilku. Gacok jiwaku. Nyun ngapunten Pak Dewan ngeten iki bojo kula nyun. Ngapunten sembrono. Ngapunten Pak Dewan, namung guyon mawon. Kok wakil. Rencanakan aku sing arep dadi dewan. Lah kene kok ora sida? Kalah modal kampanye. Kalah modal apa? Wong jenengan ki pilihan RT ora nek sing milih kok. Kae mergo kowe lho kok apa meneh iki. Wis ampun. Monggo Mbak. Monggo Dik Agnes. Mawi bawa mboten menika. Lah kok Loh, bawa no. Derek. Nggih. Bapak nggih. Tak kira ki ambian. Iya ampun. Suara nganti koyo
Loh, rambutku nganti entek iki. Lah yo biyen nek kuwi iki. Apa? Iso nyuwara melengking. Lah iki aku lagi latihan teknik vokale ngono kuwi lho Pak. Kuwi Ah. paling ora yo obate, vitamine ngono yo apik. Oh, ram-ram Dahare yo jos lah aku ambut dino gur tok. Apa? Kae cengkaruk. Lho ora apa-apa jarak 3 jam iki lagi warek-wareke cengkaruk tak kandhani. Kemangan siki angge 3 jam. Tapi yo mareki jos bergizi. Iso ginuk-ginik iki mergo patolo. Pantolo cengkaruk terus kerupuk telo. kerupuk telo. Cengkaruk niku napa? Dalem Cengkaruk niku. Cengkaruk niku crispy crispy rice. rice. Makanan dari luar. Crispy itu kriuk. Renyah, rice itu nasi. Ya, garis miring guge ya. Derek pirsa to? Derek pirsa kudu. Karak. Beda no. Nek karak beda. Karak kuwi digawe saka puli. Gendar. Gendar. Lah kuwi legendar. Kuwi lara gendar nek malah legender. Wis rasa ngopeni wamu no. Nek nembang opo ya? Aku Iya, no. semarem aku. Sinupa Sinukarta mreh kretarta Ngerti wong tuwa dikakno. Oh, lho. Pakartine ngelmu Ngono iki kuwi karepe Ngono arep kuwi. apa to? nek ngerti sing mlinir ngono kuwi. Ora ngono kan iki dienggo. Diklewet gawake tekan ngendi-endi. Lah iki kan dienggo lungguh. Mau aku linggo karepmu ra karepmu. Lah kok kowe wis tuwa ki menap iki. Iki senuk kan senuk ngono. Ora ganggu wong nyanyi. Lah karya malah lungguh kono kok. Sapa, Mbah? Karya. Anu teles Dik. Sini aja. Asli iki kudu gambarku makae iki yakin. Nek karo gambare mau piye, Mbah? Ya witi-witi. Witi tangan lamun padha. Kang tumrap neng tanah Jawa Nah, niku diagem terus lungguh jajar. Cobi, Mbah. agama gemeng haji jan wis kembar kuwi kurang rambute kuwi mburi Blangkon, blangkon. mosok gundul Lah bar potong kok iki. Heeh. Dek Agnes, pripun jangan tergoda dengan wanita cantik-cantik ya. Iya. saya kalah Iya ya ya anu iya Bu. kecantikannya Bu. iya suaranya itu disesuaikan sama wajahnya Oh iya Dek, anu tolong niken. kurang kecil Dek niken tolong kurang kresek. kecil itu masih suara lanang Kresekku mau Dek. kurang kecil Mbah Baut Ini tasnya biar kayak Delita. mbok dituthuk wis Dek Ah, aku Asli karyo niki. Malah ayu ngono Pak. Jan kaya kemamang. Iya. monggo Dek Agnes.
Monggo, Dik. Kula nembang riyen nggih. Nggih. Nggih.
nuwun. Matur sembah nuwun. Terima kasih. Kok wis beda. Matur nuwun Mbak Agnes. Iya. Kitir Sumile. Lagune sampun. Dibawani pun lajengaken lagon Kitir Sumile. Barakallahu ya. Nggih, Mas Dalang. Nggih. Sing pun antu-antu sampun rawuh. Sampun, wong Yenipun Dek Lintang Kairo. Kairo Nggih. asli. Nggih, asli. Nek wau kan sik dugi Sulintang Karyo. Nggih. Buku senengane ora gawe ukara ora ngene iki, ora pas. Nah, Mas apik ngono kuwi. Nggih. Tidak pundi Mas ngersake lagu. Oh. Mbak Lintang Nggih. sampun rawuh. Ampun rawuh. Penyanyi. Nipi to. Parfum. Iya no. Nggih, parfume. Arek maju. Wah, Kula yo nganggo GPU. Fresh care. Fresh care. Parfume parfum mahal. Monggo, Nggih. Dik. Sak menika lajeng Nggih, oh nggih menika. monggo. Nok Lintang Kairo. Jan menik-menik. Sih cilik menik. Nek gede Gede ya dolan kok gak. wilujeng dalu. Wilujeng dalu ugi. Mama, mami. Oh, Ora sata mamah lek wae. Lah pripun? Ngono kok mamah. Wah, aja di mamah. Dadi mamah. Wah. anu panggil aku kakak. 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 Kakak tua. Kakak tua. Mbak Merah Popo, Mbak Niken. Mbak Niken. Iya, mohon maaf hari ini tadi telat randat. Oh, enggak apa-apa, yang penting siap. Iya Telat yang tadi penting siap. soalnya tadi campur sari. Oh, campur sari iya, dulu. Iya, terus Dari mana? Dari mana, No? dari Kulon Progo. Oh, Itu. Jakarta. Jakarta kepen Kulon Progo kok. Lah aku kene Jakarta wingi metu Kulon Progo kok. Berarti kan Jakarta kan Kulon Progo. Itu mana itu? Di mana? Dari mana? Desanya Kali Dadap. bukan, Kali bukan. apa? Kali Mambu, Bukan. Kali Oyo. Kali Oyo, Bukan. Kali Progo. Kali Nongko. Kali apa mau? Nek kira ora angel rasa dibengke gek tambah Sami rasa Gale, kali. Sami Gale. Oh, Sami Sami Galo. Sami Gale. Oh, Sami ya. Galo. Oh, Sami Galo. Sami Galo ni wono. Ngendi kaya dong? Mana? Apa tahu? Kulon Progo. Alhamdulillah tindake lancar perjalanan dari Kelompok pun diantu-antu piyayi mriki Nggih. tenggani Pak Dewan, Pak Lurah, Pak Lurah, Penewu. Onje. Ugi ingkang kagungan gati. Onje. Pak Hadi sekeluarga. Bapak Hadi sekeluarga ugi Nggih. ngaturaken sugeng dalu, Nggih. sugeng pinarak lenggah, Bapak Dewan sedayanipun Nggih. lan Bapak tuan rumah. Nggih. Nah, Dan jenengan juga- monggo ten mriku kula tak ngancani Mas Dalang. Hah? Tak ngancani Mas Dalang. Aduh, alah ora Mas. Masa aku tikan karo iki ta? Tenang bae. Lah Malah lah piye? Lah ora apa-apa, kowe akeh malah akeh ngasoni. Ora apa-apa Mas yo karo jenglot. mosok karo jenglot sanes jenglot. Terus napa? Boneka arwah. Mau ngeden-ngedeni ngene iki lho malian, gak iso turu aku engko. Ora iso turu to. Boleh. Ora iso turu kok gampang. Wedi. Lah pripun? Paling Mboten ketemu aku apa. juk kelingan aku. Jenglot. Anu alam-alaman kali Mas Dalang. Iya, Nggih. selamat malam Kakak. Selamat malam. Adik ya, selamat Iya toh? malam. Wis jan jos buka kayak Kakak Adik. Salam Jos, dulu salaman tadi. sih. Tadi belum salaman. Lali. Aja kalah karo Magelang. Lah ngopo? Magelang kuwi nek salaman kok kowe ora salaman. Lah piye? Lah nek arek Magelang aku sama metu salaman kuwi mau. Ya tegese salaman. Bisa, Oh, bisa. ditangletke Nggih. Mas Dalang. Nggih. Lagunipun napa mau Mas Dalang? Napa? Lagunipun mau menapa sing Kadung dikersake? tresno. Lho. Kadung Tresno duet kalih Mas Dalang. Nggih. Oh, nggih. Sing Duet dikersake. sama Nggih, Kakak duet. Gading. Nggih, duet sama Iya, Diduk gimana Lintang. Kakak Gading kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Ya, Didik Lintang gimana? Didik Lintang kabarnya? Aku sehat juga. Sehat? Tadi enggak, Deng. Tadi mutah-mutah tadi di Loh, situ kenapa di gunung. muntah-muntah? Ya masuk angin Mas biasa. Oh, harusnya ke tempat saya. Lho. Kok muntah-muntah itu kok bisa? Biar cepat sembuh masuk angin ke tempat saya. Oh, diapain itu nanti aku? Desa Takut saya aku. kan ada desa yang bisa menyembuhkan masuk angin. Desa ngendi? Desa apa loh? Gung? Walik angin.
Wah, anginnya dibalik. Nek. Panggilnya kakak sama Dede. Iya. Kakak Baut. Tolong aku mau berdiri kakak Baut. Dede Kakak Ora Baut. pantas diceluk kakak, diceluki kakek pantas. Ora dek sapa-sapa rene Wong sing ya ngalem weh, aku ta iki. rambutnya botak ngono kok diceluk kakak piye? Niku nek botak ngaten niku botak dhuwur niku tandane Iya. wong cerdas. Oh, cerdas. Pinter. Oh, berarti ora pareng nyepelek nena. Cerdas nyatane ya iso milih bojo sing ayu kok kaya aku berarti kan cerdas. Nah, ya, Tante? cerdas. Gitu. Wingi ki kowe ayu dhewe barang ngerti liyane lho kok beda. Awake dhewe ning kene. Nang kene. Wong Mas Gading. Oh iya. Beda romane. Apa tuh ya melayu-melayu ini? Beda macam kakak bawa. Beda. Kayak Kakak Joko tuh, Gading. Iya gimana Dedek Ini Lintang? duetnya apa kakak Gading? Duetnya Kadung Tresno. Ah, Kadung Iya. Tresno. Kakak Gading nggak bosen lagunya itu? Ya enggak soalnya apalnya itu. Oh, permintaan ya, itu ya, tadi. request Ya, ini tadi Oke, permintaan. permintaan. Ya. Oke. Cantik ya, Pak. Iya. Gisul terangane. Oh, gisul siji ayune kok ngono. Gak nek gisul pitu ya, Pak. 8. Ayo, coba ngelek ya mas. Wah, ora. Oh, aku cantik loh mas. Lho. Lah ketoke wis. Lah kok Lah ketoke malih. den bagus ngarso. Lah kok rawo meneh. Nah, manut sih Mbah. Bawane napa niki? Manut nok, senengake ra bawa apa wae. Jenengan iki nyuwara napa mon tetep. Matres ning ati. Itu arep bojoku iki. Ngopo nek aku Suarane sengak. nyatane yo iso gemateni. Kae witekno ya arep kepiye. Kono akhir bukan. Manut. Oh, yang bawa Mas Gading. Oh ya. Oh iya. Kakak Gading. Aku ajarin bawa ya mas ya. Aduh jangan gitu. Loh gimana toh mas? Ya aku ini cuma apal satu bawa. Oh, Gue Ya. lihat bintang tamunya tambah meneh kowe iki. Sekeng pundi, Den? Den. Oh, tak kira isih mekae. Monggo Mas Gading. Kula niki. nggih. Ya engko gentenan. Oke. Gentenan. Gentenan nek ra gentenan kesel. Genten. Iya. Mulai. Arep ketemu rasane. Gentenan kaya wong mikul. Jangan tani boy iki. Oh iya no mas. Oh, Iya iya. toh. Ya. Rino wengi dadi ati aku meneh. Iya. Ora leren ya mas. Heeh. Ayo leren barang ya mosok ra leren. Masih muda pincur apa yang tua iki Saudutan. Sureneng. Tekan ngendi iki mau iki? Oh iya sing agentas lekas ya. Biasa. Lali ya bisa. Yang nek jejer ngono kuwi kadang lali. Oh iya. Kadang pengen baleni. Biasa. Bagaimana kita lebih lama? Iya. Namanya juga udah lama nggak bertemu. Oh, Udah udah lama lama. enggak berteman. Bertemu. Oh bertemu. Teman. Rino wengi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra. Kok mirsani kula to mbok mirsani Dik Lintang ngono lho. Ben ketemu. Oh, niku ngeling-ngeling cakepane. Oh, Ngeling-ngeling cakepan. ngerti aku cakep. Oh makanya toh mbak lek nyawang aku iki dadi lupa Lah ngono iya, lho mas aku Gading. nyawang iki. Dadi gagal fokus. Nah, mending jenengan gagal fokus aku nyawang gagal hidup. Jenengan nyawang niku gagal fokus nyawang niki gagal hidup. Lah, wis ora nyawang. Jahat.
Lah yo. Sing nyawang aku gegel hidup. Lah yo. Ngene iki no. Sia. Nek wis tuwa sia-sia. Gagati. Gagal hidup. Kayung yun marang selirane tansah kumawang netra jroning ati kadung tresna Dik Lintang. Dalam romane kaya urung ketemu mbok rada caket dadi Rodok mriko. nah rada nyedak sithik lho. ngono. Iya. Lu pucet. Anoman Anoman sepuluh meleset. Beda iki. Ngendi ana bawane dadi anoman tantut niki sing. Dan liya hamu pegangan. seliramu satemah lara Gaya aku Kabeh iki wis sing kene pengen kabeh. pengen to Mas Landi to ceweke ndi Gaya kuwi gadang barang kuwi. iki wis udah punya cewek semua ini Mas Gede Wis Janu iki lho di cewek lho Janu. langsung langgamnya ya Mas Gede? langsung aja ya. ya. Lama tuwes katon tejane yen mbok berangkat dan menjarah ngadut wirakani sinawangatan semut wimbo patut nyoto tapi komrat hati aduh Aku? Iya. Duete romantis ngono ya, Pak. Iya, dadi. Berpegangan, terus saling menata. Nah.
Lek kuwi najan kaya boneka apa Mas jenenge Mas? Boneka caki ya lho. Lah ya cocok ya Mas ya. Mosok to Mas sing lanang ki cuwilik ngono. Nah, iya. Gak cocok sama yang cewek ngono ya Mas ya, berisi cantik. Kowe kurang ngerti. Piye? Kene iki cilik, kene sing gedhe to. Kene kan stabil. Lah nek kono. Aku iso gedhe. Oh, tak kira stunting Mas. Yo stunting nok ora apa-apa. Gisi napa Den? Enten antrak. Ketemu Mbah. dereng si Daud. Bareng ketemu e. Kula niku weruh niki wedi. Lah pripun? Coba-copoten blangkone. Ora kaya bonang to ki. Lah nggih. Anu saene dituthuk kek nadane napa ngoten? Wong ki ora me nganu ning kabeh kudu nyawer. Oh, Nggih. Waduh. Oi. Mbah, mbah. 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 Iku men ngowe tak golek kresek aku tak mikir kono. Mbah, dalange niki Mbah. Nah. Yo kapok Mas. Nah, itu dengarkan itu. Lah beda nek kaya aku kan dosen kena. Lho. Anu kula detok. Dosen ki tegese Nyawer. Oh Pak Newu. Nggih. Nek saiki anggaran ki dipangkas, nggih dadi angel dienggo kok ngene. Sesuk nek anggarane wis apik, sida ngundang. Oh, Sementara nggih. nyawer 500.000. Oh, ngaten. Oh, nggih. 500. Nggih, Iki matur 1000. nuwun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Disyukuri ora apa-apa. Matur sembah nuwun, kita bersyukur ya Mas ya. Sik nok sik. Engko dipro loro kuwi isih kena. Sik 500. Terus Wis 1000 Sewu. kuwi. Gabung dadi 500.000. Oh, nggih bener. 500.000. Wah, cocok besok nyaur utang tanggoku ku arep ngono kuwi lunas. Utangku 500.000 kok. Sesuk tak ulungi ngono iki. Biang keladine ra. Biang bagus e. Kira kepiye? Terus Monggo. Pacaane sarwa asri jrokan Wes lumayan kamu mas para semut wimbo katut nyoto hati komlan hati aduh lestari yo tanli lope sasareko
sajane sarwa asih srebah tenaku tansah keluar Matur nuwun. Nggih sampun matur sembah nuwun. matur sembah nuwun ugi Mbak Nike.